Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam wal ihsan fi sahri Rajab. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, wa ya ibadallah, usikum bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Wa qala aidan rabbi auzi'ni an askura nikmataka allati an'amta alayya ala walidayya wa ta'mala sholihan tardahu adhini fi ibadika sholihin. Sadaqallahu adzim. Saliyaning sepuh, bini sepuh, haji sepuh, alim ulama, kiai, haji hajah ingkang sinong dumateng boyaning kautaman kang produk teni panggalaning projo satriyaning nagari ingkang Allah hormati, Bapak Kepala Desa ingkang Bapak Haji Suryadi salian garwa kang kehormatan Bapak Kades Gunting, Bapak Trianto, sedaya perangkatipun ingkang kehormatan Muspika yang sami rawuh tari babinsa babin kantit mas ingkang kehormatan rawuh lengga muslimin muslimah jamaah pengawasan dalam rangka tasakuran inggih menika keluarga Bapak Ahmad Dadyo nggihipun menikah ulang tahun pernikahan emas nembe pikantuk kawan dosa kalih tahun, mugi-mugi diparing umur panjang saged ganep nggih menika 50 tahun, amin Allahumma amin. Mandhapipun dumateng grup sholawat modern campur ngaji kaliyan para kaneman Ansor Banser rombongan son saya pun ingkang kawula gandhaken panggung rumiyin monggo kula lan sami sareng-sareng munjuk syukur alhamdulillah. Wonten ngaso dalem Gusti Taala dalem menika kula lan sami tasih kepareng makem pamanunggal wonten dalemipun Bapak Ahmad Dadyo kaliyan Ibu Sumarsi sakeluarga kanthi manggih sekadar kawujudan amin Allahumma amin. Sholawat sesalam dikatur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi tenggung gasafatipun benjang wonten ing dalem yaumil kiamah amin Allahumma amin. Alhamdulillah sowan dulur-dulur kula warga Bintang, warga Gunting, Kali Bintang, Bendungan, Wonorejo sedaya kang sami rawuh kula dongaken kita sedaya pinaringan umur panjang, sehat walafiat, lancar rezekinipun, sukses usahanipun, soleh solehah putra keturunanipun, husnul khotimah minyakhiripun. Amin Allahumma amin. Panji kala wingi enten nggen grup niku nggih tanglet pengajian tasakuran enten hadrohe boten. Iki hadroh campur ngaji ngeten iki. Ngoten nggih? Nggih. Dadi nyuwun sewu kula nek dakwah nu dicepaki hadroh ya oke. Cepaki campur ngaji ya oke. Cepaki gamelan ya oke. Cepaki dangdutan ya oke. Cepaki rondo-rondo iki. Oh jenenge sing penting kan pengajian nggih mboten? Perkara campur ngaji ya, terus sing ngiringi. Kanton jenengan niku nyuwun sewu saged
napa saged mendhet inti hikmah napa iso ngikuti napa mboten. Sanajan niki wau nganggo campur ngaji niki wau sholawat burdah. Ngoten nggih? Sholawat burdah. Lan jenengan yo saya bukan sing kulino maulid. Sholawat maulid al-Barjanji dibai, nggih mboten? Terus sholawat maulid sing tudiror, lan iku jenenge sholawat burdah. Yo saya mula Kanjeng Nabi niku kagungan kain tenun disuwun sahabat. Akhire dinggo kemul supaya dinggo ngumuli sahabat ki sukses kaliyan jamaahipun terus dijenengi burdah. Saged nampi niki. Dadi harapanipun sing rawuh niki niku bar pengajian iki panjang umur, sehat walafiat, lancar rezeki, keluargane sakinah mawaddah rahmah, putrane soleh-soleha, alim-alimah, derajatan kepangkatan, kajian kamulyan, dunia akhiratipun Allahumma. Amin. Wingi putranipun Pak Dadya nggih tindaken kula. Anu mawon Mas nganggo lho mawon. Murah. Ringan, lha kok nggih. Lah nek saya wong nadare kok. Nadare iki campur ngaji. Bagaimana Pak Dadya pirsa pas kula tausiah tenggene Pak Rahayu. 2 kali kula beto campur ngaji ngenten. Sok sewanci-wanci nikah Mas karo Bu Dadya. Pak Dadya kan Bu Dadya. Mari syukurane nganggo campur ngaji. Lah mengke nek diparing umur panjang tahun buri nganggo badro. Buri rene wayangan. Iku tak dipleki kula nek jenenge dalu niki acarane mboten nganggo wayang. Ning gandeng niki geni wayange bar kula beto ten pundi niku. Enten Glagak Sari ampel niku dereng diduk ning mobil. Kasandang wayange kene diduk ora mboten. Tokno wae. Dadi kertu gayen. Iki sesuk nek pasang dalem ora kondangan lho nek Pak Dadya iki kondange iki bengi wayangan. Sangat ta nggih? Niki, kula kan kadang ya kadang iki kan dadi masalah niku durung mlaku, durung nyang lho ngerti sudah sinis. Nganggo musik, nganggo wayang, nganggo. Wis sebetulnya kowe teko, gitu sing penting nganggo seneng. Alhamdulillah. Lama tenan nggih? Nggih. Yang penting kelompok iki sebetulnya ning pengajian. Lama tenan? Nggih. Sesuk niku tanggal 28 ya wayangan. Pendelanggu, tanggal 31 ya wayangan. Rumah makan Mbak Wongso. Iki nek kula pilih pengajian ngeten iki jam 11 bulan. Wayangan tekan jam 1. Nek wayangan kan tekan jam 1. Ngoten nggih, Bu? Nggih. Wis wengi, ngantuk, wis kesel. Tekan omah ora iso moto-moto. Ide iki wis sepojok karo moto. Ngoten nggih. Maksud kula niku wis kesel. Ngoten nggih. Ngoten nggih. Ora iso nglirik buahku. Beres gitu. Wong iku ora tak sebar ora tak plastik go boleh. Monggo. Ngoten nggih? Nggih. Iki ngoten. Dadi ngono. Nah niki sing rada bermasalah niku jasa kula niku sing ten Rio karo Sumatera niku. Turene panitia niku awal Desember teng dari kula, ngabari kula. Nanti saya ketemu mboten ngabari. Jojo wis keli. Lah lokasine niku bapak dikabari kanca kula sing ten Pemda niku kan lokasine niku griyane enten 380 omah. Itu pun rata kaya salah ngoten iki. Nah iya. Nah iya. Kok mboten sapi ya? Lah sing ngabot iki lunas kuwi kok. Lah balik ke sapa wong kowe pati iki?
Aduh, nggih sing tak andhek sik. Mbok menawa kok sing kebel ngoten nggih. Enggak bener. Piye? Lah ngoten ta niku? Ngerti yo gendel aku ora gelem aku nampa bisa isih. Ngerti yo banjir. Nggih ta, Bu? Acut iki piye? Aku ngebel ya ora nyaut kono yo ora ngebel. Terus nek mati. Iku ndonga muga-muga ning dosa itu Gusti Fatimah. Sugeng panjenengan. Ngoten nggih. Ngoten nggih. Intinipun setunggal. Ulang tahun tasakuran ulang tahun pernikahan emas. Nah ngoten to nggih? Nek selawe tahun perak. Gitu. Jadi pernikahan itu nek 50 tahun pernikahan emas. Nek selawe tahun perak. Nek 5 tahun apa pernikahan perumbu. Nah, iki sing saya iki kula ndonga mawon mugi-mugi sak sampunipun pengaosan mangke Pak Dadya sehat. Panjang umur. Lancar rezeki. Sukses dunia akhirat. Kula 5 golongan manusia yang dijanjikan rezekinya melimpah itu satu di antaranya digedhekke rasa syukur. Wong urip aja kaya dadi wong sugih, dadi wong cukup lan kecukupan. Ngoten nggih, Bu? Nggih. Bolak-balik kula matur ora nyedhek ra apa-apa, sing penting iso tuku apa-apa. Allahumma amin. Ngoten nggih. La in zakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Nek gedhe rasa syukur bakal ditambah nikmate. Nek kufur ora syukur azabe Gusti Allah. Buat naudzubillah min dzalik. Niku nek bersyukur mengke kaya cuman ngono wae Pak Menteri ya tidak mengakui bahwa itu Rondongan itu mboten mengakui nek digebang. Bukan kita iki kebanjiran kene. Kene kok grajen. Ukurane wah, yo wis dikeki nomor iki. Rencang kula niku sing kebangi niku blondongane niku diametere 1,5 meter sampai 2 meter. Umure niku 150 tahun, 120 tahun, enten 90 tahun. Itu karo umurmu. Ku jero. Bu. Wong mriko ya bingung, nek tsunami kelelep langsung banyu ilang. Lah iki kelelep iki banyune ora ilang-ilang. Jine ya penak to kok gawe omah ora usah tuku kayu. Blong-blongan. Ngoten nggih. Wis donga muga-muga kali tingkang karo gunting iki bagi rezeki. Amin. Kunjung selamat dunia akhirat. Amin. Amin Allahumma. Amin. Sing nomor loro digedheke sedekahe. Ngoten nggih. Saiki intine iku gak ketok kaya. Ngoten nggih. Gedheke sedekahe. As-sedekah tu arwaul bala. Jenenge sedekah kuwi dienggo ngilangi, dienggo ngedoke saka bala, saka banyak. Ngoten nggih. Bu. Jenengan sedina sewengi kan dahar ping 3, nggih mboten? Esuk lebu dahar, awan lebu dahar. Sore dahar, nggih ta? Bengi kena garek kedus tok ngono kok. Nggih mboten? Nggih. Nek jenengan sedina sewengi kuwi mlebu ping 3 minimal ngetokke pisan. Sedekah, ngoten nggih? Dadi aja ngantek setahun sedekah pisan, setahun mangan setahun ngetokke pisan. Apa wetenge ra seneng. Mudeng iki karo kula. Dadi nek mlebune kene ping 3 kene pisan lho. Nek ra tok-tokke iku kok dadi penyakit. Betul? Kula sedekah iki dienggo ngedoke saka bala. As-sedekah itu tarbaul bala. Kula wong sing seneng sedekah kados Pak Darjo iki sakiun koribun Allah, koribun nanas, koribun najana, baitun nanas. Ngoten nggih? Nggih. Wong segep sedekah cerak karo Gusti Allah, cerak karo menungso, cerak karo swarga, adoh karo neraka. Wong pelit cerak karo neraka, adoh karo Gusti Allah, adoh karo menungso, adoh karo swarga. Mula sing rawak dongake luman kabeh.
Sampeyan mlebu swarga kabeh. Amin Allahumma. Allahumma. Amin. Oh bolak-balik sing marake geger iki anu marake marake geger iki sing kuning ya. Rapat RT sing kuning nusul geger. Ang pengajian ini seragamnya podo ireng putih, itu ada sempurna nusul geger. Oh kenapa pengajian apa itu? Ini sempurna nusul geger, gimana? Apa ini pengajian yang anggota tabuan apa? Sempurna, ngerti nggak? Ngerti nggak? Oh beda kenal penting rukun NKRI harga mati Pancasila Sakti la ilaha illallah tidak boleh diganti. Betul? Contohnya kaya kali tinggang ini, tepuk tangan kali tinggang. Ojo dipleroi tadol. Ojo dipleroi tadol. Sembunyi. Betul ya? Betul ya? Oke. Wong sing sakit itu pidatoe cetha wis waras malah rasa kuning. Betul nggih? Wong urip syukuri apa yang ada, nikmati apa yang ada. Selama umum niku yo mindset pola pikir positif. Wes, ya insyaallah kesuksesan dunia akhirat. Allahumma. Kok beda kena penting rukun NKRI harga mati. Kok dilokas bulan Rajab. Ora ngono nggih? Bulan Rajab niku yo tumurune perintah napa? Isra Mi'raj. Perintah nindakake salat. Ora ngono to nggih? Iku ya ning sing cocok pengajian ya ning sing ora cocok. Bar kuwi ruwan. Ruwan ning daratan kuwi sih. Kok lagi karo disekar.
Wis Saban iki lho. Nggih mboten? Wong kemuliaan bulan Saban wis diaturke nggih to. Kemuliaan bulan Saban iki kabeh di ngapura dosane, bakal diunggahke ning swargane Gusti Allah, dimulyake Gusti Allah sok ning akhirat. Ngono to nggih? Ya geger. Apa wan-wanan nambah-nambahi rakyat. Iya, nanti saya teko. Lalu aku nggo wayang ya diloke bid'ah Bu. Nek sing ngeloke wayangmu balik kok nggo wayang iki bid'ah malah nyemplung neraka. Ya tak jawab, tak kandhani. Gamelanku, wayanganku kuwi tak nggo investasi. Tak nggo celengan. Kok nek landete tak mudeng. Wayangku nek rata lakok ora iso mlaku, gamelanku nek rata kutuk ora iso muni. Wayanganku iso marake nyemplung neraka kuwi angger kendange sampluke raimu. Bapaknya dia gue tepok semeter kok dia tadi ganti. Ya kemudian jadi mikir, tengah tangannya kelembek, sentengannya ke wayang, otak mikir lah muni. Udah kayak tepok semester sih gak bagi loro kayak gini tak cantik ini kan aku sok ngilangin deh, oke. Saya panitia kok tanggap itu. Apa ya ini wayang apa sih kok? Betul nggih Bu? Dadi wong urip nek pengen selamat urip donya akhirat iki yo hindari sifat-sifatnya sembunyi, iri, serai, drengki, jahil menafik. Amnya saya kerduse padha coklate kok jetekon nggone kancane nggon musuh. Isine padha, ora ngono nggih? Nek jetekon nggone tanggane nggon isine apa? Berarti sing lara dudu awake, sing lara jero atine. Kuwi ndek penyakit iri, serai, drengki. Ngoten nggih? Wong nek ndek penyakit hati iri, iki barate kaya ban motor mburi kaya ban ngarep. Karena tak botak ra kecekelno. Nggih mboten? Sengkuni niki yo termasuk ciri orang yang disiksa kubur. Wong disiksa kubur siji, senenge ucuk, tumbak sengkuni. Kula ora wani duting jenengan, rawani duting jenengan tak duting nesu. Aku duting sengkuni, nek sengkuni nesu tak don. Ngoten nggih? Apik iki apik. Kiasi kan ada jodoh. Mbok menawa kene sing berkat degan. Nggih. Iki mambu donga soalé. Nggih. Purun Pak. Jenenge sepuluh iki tak ora genah. Masa apa jenenge degan nggo pancian. Nggih mboten? Kok disiksa kubur siji, senenge ucuk, tumbak loro. Ya nguyu karo ngatur ra dicari. Saiki rene biyen zaman pengajian kali tinggal gungane Bupati Maju anggere Pak iki kan bermatur coba gagal. Biyen. Tapi nggih Bu, ternyata itu seksaku. Ngoten nggih. Iji ampun. Wes sepuluh iki. Salawat Jibril ngerti nggih? Sallallahu alaihi